Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangik. Nggih, wilujeng dalu, nggih Nami wilujeng kula dalu. tesih sami kalih wau siang. Oh, Nggih. kalih kala wau siang pas jenengan pitepangan kalih Dimas Tegar. Dewi Mega Prastiwi menika Mbak Limbo, Mbak Cangik. Mbak Dewi Mega Prastiwi. Prastiwi. Niki kok kayane sinden pun tersohor niki nggih nggih. Tersohor pripun nggih? Aku rada krungu bocoran kabare saja iki pacangane Dalang Kondang Gunung Kidul saja. Oh, lah niki nggih nembe nderekke Dalang Kondang to niki nggih ya. Ya mboten. Nek kula iki ming sak derma timun wungkuk jaga imbuh, Mbak. Dadi kula niki ming imbuh-imbuh. Sing penting ngisor blencong ki ana sing nunggu ngoten mawon. Ning estu niku panjenengan pawartos niku mboten namung kabar angin tok niku panjenengan. Nek jan pacangane Ki Yusuf Ansor. Nggih napa mboten? Ora, aku ki sebagai wong tua ki ming takok, kula kan cara umur luwih tuwa. Nggih. Panjenengan nggih. Lah Ora iso jawab, Mak, piyantune. bukan mboten saged jawab ki mboten, Pak. Niki bingung meh kepiye maksudnya kaya kan nek ngudi kabudayan niku mboten kok ateges mek nggon satu panggon niku lak mboten. Nggih. Ngudi kabudayan niku saged teng pundi kemawon kalih sinten kemawon. Nggih. Ngoten niku sing penting nggih niatipun ngudi lak ngoten to, Pak. Oh, ngoten. Lah niki pertanyaan iki mboten masalah ngudi kabudayan. Lah, pertanyaan iki masalah napa inggih ngoten tok mengan nek inggih ki nggih nderek mangayu bago nek mboten ki ya mboten napa-napa. Wong ya akeh sing ngenteni kanca-kanca yoga ki. ora minat, Pak. Guyon ya, Mbak ya. Mbak Mega Prastiwi nggih niki sinden kondang. Ning anu lho, Mbak, niki nuwun sewu nggih. Napa? Nek menawi kula angsal jujur. Napa, Pak? Jenengan niku ki kok mirip penyanyi sing gak terkenal. Sinten? Mbak Ajeng Febria. Ah! Tak sawang-sawang gitu. Winginane lak kula dikirimi pamflet ini to kalih di Tegar fotone. Niki Mas sinden sing asta teng Mbak putih Blawong Kulon Nginjing. Kula tak tamat-tamatke fotone iki sapa ya kok kaya tau weruh. Mbasan aku nyetel lagu apa ke denok kok mirip jenengan ngoten lho. Pramila niki kula nyuwun panjenengan jumeneng nyanyi dangdut nggih Mbak nggih. Wong niki pun enten kadang orjen Bapak Agus. Jenengan nyanyi lagu dangdut nggih. Wau napa? Oh, wau siang ki wonten panyuwunan lewat Mas Tegar. Sing dereng dipinangkani amargi wekdalipun mboten cukup. Napa? Wau caping gunung tapi telek barang. Oh ngaten nggih nggih. Dangdute engko ya Pak Agus. Dangdutane engko nggih monggo dipun pinangkani. Karang ya sinden kondang. Monggo kanca. Dibawani riyen nggih Mbak nggih. Sik iki kok arep tiba to iki rasane. Nggih. Aku sing arep tiba. Nyuwun tindingane Mbah Kaden. Ini kali Mas Godam. Oh, Mas Pakel, Mas Pakel. Ayo jenengane iki, Cuk. Monggo. Mas Pakel. Wani. Ayo, ditinding. Tindingi Mas, tindingi Mas. Saben bengi nyawang
Weh, hebat. Ngasih rawani ganggu aku nak. Ampun ganggu mengke kula bandem kali mik Pak. Ampun ganggu Pak, Pak. Caping gunung digawe pelok barang hebat. Monggo, Mbak. Dek jaman berjuang cara kelingan Mbak, sinten kalau mau? Mbak Dewi Mega Prastiwi, Pertiwi, nggih. Tasih sekolah kelas pinten, Mbak? Kelas kalih minggah kelas 3. Kelas kalih minggah kelas 3. Wah, muga-muga dadi presiden sing kuncara nggih, Mbak nggih. Jago Jack ingkang pungkasan.